Kipisan meneh, Bro. Yeah. Pengumuman. Pengumuman. Buat mobil bernomor B1689 VX. Kok VX toh? Harap digeser. Okay. Sekali lagi B1689. B1689, okay, mohon kerjasamanya. Tentunya untuk digeser sebentar karena ada mobil lain yang mau lewat. Thank you. Mangga. Pak Suryanto mana Ripon sih? Monggo toh. Saestu mboten? Apa enggak ingin Stop begitu? Apakah enggak ingin kok lho? Enggak ingin. Ah, ini dia sudah ingin banget loh. Bye.
Kalayang-layang dilajengaken apa feeling? Oke lah. Nggih, kelayung-layung. Kelayung-layung to, Ji? Siap. Bunda sinten punika, Ji? Bu, monggo. Bunda sinten, Ji? Oh, Bu Narsi. Iya, siap. Ini kanca-kanca. Kancane kono. Iya, di samping selfie. Jam balas kali gembling Bapak Yahno siya. Ji. Mangke nyekar piambak ngeten Ji. Siya Ji. Saking Bapak sinten Mas. Bapak Yahno. Engkang kagungan damel so. Punika nyuwun jam balas kalian gembling Indonesia. Ji. Monggo. Terasa
Alhamdulillah bakul gorengan yo lancar jan ning kono jal alhamdulillah jan. Apa artinya malam Minggu? Bagi orang yang tidak mampu. Spesial Mas Giarto, koncone Dewi Co. Zoi. Mas Giarto. Bayang bro. Bayang apa? Anu, kae lu kanca anu sing dagang kono kae lu, bro. Ah, ini Mas Giarto yang mana sih? Mas Giarto, iki koyone kancane dhewe koyone jo. Oh, kancane dhewe. Untuk Giarto tukang saron kae. Koyone. Oh, anu titipke kono ya, Bos ya. Jenjeni ku ini. Terima kasih.
Mas Kiarto kok kono kok yo Bangki. Iya. Enggak cak carik manis. Cek cak carik manis. Yo jumbo karo piyaine to, Cok. Dek nek kadikaduan manis banget to. Heeh, tinggo sik. Iya. Siap. Bar niki langsung manis ya, Mas. Monggo, siap ya, Cok. Jan-jan ni kowe nanti kelakatmu sajaku piyani. Biasa Mbak Yuku. Aduh. Karo alon-alon aja. Iki joget tapi ye. Terima kasih. Hutang lunas.
joget bae dene oh, sing njogo bae. Kene joget karonyo. Nah, aku agek ngematke Mbak Mbak Trimul kayaknya mau berubah pikiran mau jadi lengger, Cel. Kan dari tadi kayaknya begini. Iya. Asat ya. Elajan. Ayo. Berubah pikiran kok ya. Iya, kadangnya juga pas banget tuh kan. Lah iya iya masuk kok. Giolane to, giolane to, kaya biasane kae to. Biasane sing geol rika. Oh ya ora kok. Iki biasane kene lho luar biasa urung tenang sajong tonco. Iki biasane lho. Iki kanca. Hah? Iki ana nasi sore-sore iki dhewek ora bapak. Heh? Di sore iki dhewek ora apa-apa ya? Tenan po. Tenan po. Aku sekalian butuh lho Bro nak. Sekalian. Ora tung mau ya. Biasane kan ngono. Makasih. Ayo Rika sing nyambung. Ayo, aku pas ranu kok kuwi kok ora mangkat ade syuting. Tak tambahi nyong. Masa. Tak tambahi 5000. Tenane. Ayo. Ngomong 5000 ya ora gathuk kok ya. Ya wis. Saiki bensinnya 5000 ora oleh lho, Jo. Tak bayi 75 lah. 75 ya kurang. Kurang pira 70? Ya isih kurang oke banget kaya nih. Ya, terus ke jamangga. Apa ngene kok? Aja antul-antul ngono. Oh, ngene lho, Cok. Aku mau enggak begini, enggak begini aja. Oh, okay.
Ayo. Ayo. Iki katane obate entong ya. Eh. Obate entong mriku. Ngikuti iramane ki mulojo. Aku ya ngger ngene. Ya, jam. Makasih. Mas, minggir. Kon minggir, Mas. Kita ngimpi dadi kreatif artis gedhi. Jos maju terus. Aku wedi kono. Awas ki Mas. Awas anakku nangis, awas ya Mas. Kenang sawan kula Mas. Iya. Selir selir ning ati mati. Thank you.
Habisin deh. Serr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 r
Putra kirilamu, yo,
Pungkasane tak rimo lakon iki nadyan barejone ngati muka Gusti paring kepadang kabeh lelakon urip iki.
wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling dik jamane semono luntang runtung arane ra ono yo.
tobat-tobat tobat, kowe wanita sing hebat. Aduh-duh, apa ora ngerti yen bandung lanange jaga putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawasa Rara Jonggrang Manuta Sampurna Garwa. Ya Bandung, aku dari Bandung. Oh Manuta si sungang iku dadi. Ya Jonggrang tobat-tobat kowe wanita sehebat. Aduh-duh, apa ora ngerti Bandung lanange jaga putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Duwe aji sekti Bandawasa Jonggrang Manuta Sampurna Garwa. Ya Bandung, aku terbitu gunung. Oh Manuaji, sungang iku dadi. Ya Jonggrang ya Bu, satu kali lagu Kijing Miring. Matur sebanten Pak RW. kak sukun kundele putih ke susu rukun kena getih. Ayo mas, ijing miring
Iki mau kono wis joget-joget tok kono. Wis masuk mong. Heeh, siap.